Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil karimil mannan. Wassalatu wassalamu ala man kana khuluquhul Qur'an. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina wa azimina Muhammad Sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan min yaumina hadha ila yaumi liqa'illahir rahman. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. Sadatinal alawiyyin, para habaib, para ulama, para asatid, wabil khusus Al-Habib Al-Ustadz Abdullah Ba'bud hafizahullah wa ra'ah, wal Habib Ramzi Maula Idid, wal Habib Fikri Maula Idid, wal Habib Abdullah Maula Idid, wal Habib Alwi Al-Attas, wal Habib Al-Ustadz Muhammad bin Ali Ba'agil, wal Habib Maulana Mawalad Dawilah, wal Habib Muhammad Habib Ridha bin Al-Mashhur, wal Habib Hashim Al-Mashhur, Al-Habib Musa Ba'agil, lan sedaya para habaib ingkang hadir wonten ing dalu menika, lan sedaya para asatid, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, dalu menika kita sampun memasuki malam yang ke-6 di acara safari Maulid 40 malam. Mugi-mugi majelis niki nambahi rasa mahabbah cinta dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dengan kecintaan niki insyaallah kita mboten cuma ngaku cinta, tapi insyaallah dadi umat sing dicintai. Amin. Mboten kok cuma bangga dadi umat Kanjeng Nabi, tapi insyaallah dadi umat sing dibanggaaken dening Gusti Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Para hadirin estune wonten habaib kathah niki kula nemen ndak pantes ya asline. Wonten beliau sing hadir niki tambah ndredeg kabeh kula. Cukeme sebarang, Pak. Para bapak, para ibu hadirin, hadis yang ke-5 nggih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahibbullaha lima yaghdukum min ni'amih wa ahibbuni bihubbillah wa ahibbu ahla baiti lihubbi, rawahu Tirmidzi. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, ahibbullaha lima yaghdukum min ni'amihi, cintailah Allah karena Allah yang telah memberikan karunia yang berupa kenikmatan kepada kalian semua. Yang kedua, perintah daripada Rasulullah, wahibbuni bihubbillah, cintailah aku karena dasar cintamu kepada Allah. Wa ahibbu ahla baiti lihubbi, dan cintai keluargaku karena dasar cintamu kepada aku. Hadis niki adalah 3 dalam kesatuan, yakni 1 dalam rangkaian. Artinya 3 ini pesan moral daripada Nabi tidak bisa dipisahkan di antara satu dan yang lainnya. Ono wong aku cinta nang Gusti Allah tapi tidak cinta nang Kanjeng Nabi, cintai ditolak. Ono wong aku cinta nang Kanjeng Nabi tapi tidak cinta nang keluarga Kanjeng Nabi, cintai ditolak. Maka yang pertama adalah tingkatan cinta yang paling agung, cinta yang paling besar adalah cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, tiang niki nek ibadah dasari krana cinta, ndak ono kesele, ndak ono pegele.
yo ndak ono tuwuke. Napa mawon nek sampeyan niki nglampahi perintah saking Gusti Allah, dasari krana cinta duduk rumangsa awake merasa keberatan pola niki kewajiban, tapi dasari krana cinta nang Gusti Allah bakali kewajiban niku bakal krasa enteng. Contoh, kerja niku payah napa mboten payah? Payah. Kesel napa mboten kesel? Tapi krana dasare sampeyan niki cinta nang anak bojo, akhire kerja banting tulang eting bonteng. Rebu jaga pole niku jenenge kerja banting tulang. Tulang sing diting banting. Udan panas budal kerja. Kuyuk salon pas ndase. Ngeluh kei salon pas maning kuyuk maning loro untu. Masuk angin jare Habib Maulana mang ya apa? Kerokan. Sing nemen lek ngerok sampai ilang kulite iku insyaallah tambah anget, tambah sehat. Napa tiyang niku kok ndak ono kesel, ndak cukup sedina, ndak cukup ngelembur. Krana dasari cinta teng anak bojo. Nek pun dasare ibadah niki krana cinta nang Gusti Allah bakal enteng. Nopo-nopo nek pun sampean niki terpaksa, Mas yo enak yo gak enak, wong pancen terpaksa. Nek nopo-nopo sampean dasare krana gak seneng, nih saumpama ana wong ngekek dhuwit nang sampean bendino 1 juta. Ojo kapak kongkon ngambung sandaling, ngambung silite pos-pos wis sampean. Srot. Masih kula kate ngambung. Krana bendino ngekeki 1 juta. Lha terus ya apa Gusti Allah ngekeki duduk cuma jutaan, duduk cuma bahkan miliaran kenikmatan sing wonten teng awak kula lan panjenengan. Mulai saking meripat, dedek meripat iki kula niki nate sakit meripat sing kanan niki nate mboten ketinggal, Pak. Wonten genangan air teng mriki. Gara-gara kena lampu koyo ngeten niki pancen setengah artis kula niki dadi syutingan niku panas. Ya aja yo guyu ngono, ora ngomong ngono yo guyu. Wis ora kate tak lem dhewe tak awak iki. Kenging syutingan niku akhire teng mriki niki wonten genangan air duduk glukoma, cuma lek di genengno nggih terus dadi glukoma. Dadi kula niku mboten ketinggal dumbelek ireng ngeten, Pak. Sing kiwa tok rada normal, sing niki mboten ketinggal. Akhire kula teng Malang EY Center teng pinggire Saiful Anwar niku wonten spesialis mata 8 dokter, Pak. Untuk moto tok spesialis niki 8. Ono mata retina, ono mata bagian luar, ono mata niko, ono mata. La ilaha illallah. Moto tok iki butuh 8 spesialis dokter. Yo opo kuasane Gusti Allah kira-kira. Ayo sampean, motomu tak culek tak kek 1 miliar gelem akon. Kene. Tak gawe kolek motomu. Perasamu duduk nikmat iki. Waduh deh, urip dah oleh nikmat belas. Matane aja kita oleh nikmat. Ahibbullah lima yaghdukum min ni'ami. Cintai Gusti Allah. Nah, krana kula mbek sampean iki ndak ngerti nang pawe Gusti Allah, akhirnya ndak gelem syukur nang Gusti Allah, ndak gelem cinta marang Gusti Allah. Wong ana wong ngeke 1 juta sampean ngambung sak ler-iler wangi. Krana bendina 1 juta. Lah sampean ambekan iki ya apa, Pak? Mangkane nyambang ngono nek ana wong loro cek iso nyukuri sampean nang nikmati sehat niki. La ya'rifu qadras sihah illal marad. Tidak ada orang yang tahu berapa harga kesehatan kecuali jika kamu sudah merasakan kesakitan. Sak piro regane sehat ndak ero. Nek wis loro ngerti sampean lek larang sehat niku. Berarti kula mbek sampean iki sugih, Pak, sugih. Duduk sugih duwe, gelem sampean sugih tapi loro-loron.
gak oleh mangan sego putih rematik, gak oleh gule darah tinggi, bendino mangan buuk etok. Ero buuk sampean, katul ero sampean, iki masih sugih cuma podo ambek bebek. Akhirnya sampean dadi cabang purnama bebek. Sugih tapi mangan katul koyok ngene iki kaya apa? Berarti nikmat saking Gusti Allah niki ojo diarteni materi utawa duwe. Sehat niki peparing saking Gusti Allah. Sing akeh syukur, berusaha dengan cinta dumateng Gusti Allah. Wis gambarane ngene wis, tidak abot-abot. Cinta nang Gusti Allah niki gambarane ngeten, Pak. Niki wis paling rendah, niki pun nilai paling alal akol wis, paling titik guys cintai wis. Nek sampean ngaku cinta nang Gusti Allah, saumpama ana wong sing sampean cintai ngejak maksiat nang Gusti Allah, sampean nolak. Iku wis cukup diarteni nikmat apa jenenge cinta sing paling rendah. Tak takoni sampean Pak Bapak, nang bojo sampean nang ibu-ibu cinta apa ndak cinta? Cinta. Kok saumpama paribasan iki sing sampean cintai bisiki nang sampean, nyolong apa aja kaya apa Dik? Lah yo mas-masan kaya biyen iki lho kaya mas-masan kuno wisan. Ndelok kasur ya wis cilik, delok tangga wetan gedhe kasure. Ndelok spray ya wis rada mambu. Ndelok selambu ya wis wae genti. Lho sampean nek cinta nang Gusti Allah ndak kira nuruti wong sampean cintai. Alal akol minimal iki wisan. Sampeyan cinta nang anak, lek dibisik bojo sik kuat, tapi lek dibisik anak, disambati anak, dak kuat, Pak. Ya, jawab sepeda motor ya. Usum muluk nyeluk ayah saiki nggih. Umur seloreng sadi saya kabeh. Bapak cita osom lah. Demah aja cong nyari rosokan. Tak gaya sekali. Bosen ayah genti papi. Wah, papi bosen genti pipo. Ndak ono ndak cinta nang anak niki. Tapi nek anak sing nangisi sampean, Pak, kepineru. Pak, ya jauh HP, jauh sepeda motor. Tapi nek sampean lebih mencintai Gusti Allah, ndak iso dikalah nombek cintai anak niki. Ndak sampean ndak bakal nuruti nang opo sing dadi bisiane anak bojo. Tetep melaku di dalane sing diridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Pun. Disingkat-singkat jam piro paling terakhir iki? Ojo sak karep ngono lah. Los gak rewel ngene. Kurang ngono ta? Ya ngundang dhewe. Cinta nang Gusti Allah. Nek wong cinta niki paling tidak sampean krungu adzan niki ati sampean nyetrum, iwon cinta. Ibu-ibu nang anak cinta mboten cinta. Sampean turu, sampean masak ndek pawon, sibuk ana pawon, umbah-umbah ndek mburi, masak ndek mburi, krungu anak nangis, umbah-umbahan sampean didekek napa terus umbah-umbah? Didekek. Krana krungu suarane anak. Tengah wengi sampean ngorok mangap turu enak wis turune. Loyo turune. Anjen mari wisan. Soalnya sampean pikirannya merono, makanya tak terusno. Mari ngene suwe gak ketemu maneh iki, Pak. Iki, Pak. Iki bonus iki mulutan iki. RS sedo dak nutut. Allahumma sholli alaihi. Sampean ngorok turu wis enak turu kira-kira tangi krungu suarane anak nangis tangi napa mboten tangi. Aku ndak takon nang Riko, Kang. Takon nang iki lek Riko ndak kira tangi, billahi tak kira jaga. Paling sikile tok, Dek, abane iku lho, Dek, abane iki lho. Ndak kira tangi, ndak kira.
Kait deke anak wis mari turu wis dimari dindung-endung wengi-wengi didekek. Ketua tangi. Ya apa, Dik? Bayine wis turu ah. Durung bantingno mari. Makanya aku dak takon nang sampean, takon nang iko. Masya Allah, saking cintai ibu nang anak, gak ketok raine, krungu suarane, tenger Pak. Nggih napa mboten Bu? Saking cintai tenggene Lho kira-kira ku lebih sampean krungu adzan ki apa kira-kira? Ya iki cintamu wisan nang pangeran. Hayya 'alas shalah. Di masjid iki nggih. Musala. Ndelok menarai koyok kubahe koyok masjid boleh. Hayya 'alas shalah. Adzan di gure pacaran kono. Allahu akbar, Allahu akbar. Adzan ndiki turi. Jare sing krungu adzan ndak moro nang masjid, ndak moro nang langgar nang musala, mak itu. Lah iya wis tuwe adzan. Nek kula mek sampean cinta nang Gusti Allah, krungu adzan iku ono setrum, Pak. Ya kaya ibu krungu suarane anak nangis iku, Mang. Cekekan, ndak ngurus masakan, ndak ngurus umbah-umbahan, wedi logor anake. Krungu suarane tok ndak ketok wonge, langsung tangi, langsung cekekal. Cinta nang anak. Ya apa kira-kira kula mek sampean krungu adzan kok subuh iki. Lek langsung tangi, ya berarti cinta nang pangeran. Tapi lek sampean tangi nyoplok kathok siji. Paham temuan kula, tak gena-genan no nggih Pak, asline ndak oleh gena-gena ngene iki. Cek ero ya apa bandingane cinta kula mbek sampean nang Gusti Allah, cinta kula mbek sampean nang keluarga. Niki ukuran paling titik-titik cinta nang Gusti Allah, wong sing sampean cintai kok ngejak maksiat nang Gusti Allah, kanca sing sampean cintai kok ngejak maksiat nang Gusti Allah. Ojo gelem. Dhisikno krana cinta marang Gusti Allah. Masya Allah. Kakek nikmat kula mbek sampean niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Wa ma bikum, dan apa yang ada pada kalian semua, tidaklah sesuatu yang kecil, sesuatu apapun yang ada pada diri kita, melainkan sesuatu tersebut datangnya dari Allah Subhanahu. No mboten kula niki angsal kerja Ustaz. Lho sing kon gawe kerja tangan niku teko sapa? Kula niki kerja dhewe, kon gawe mlaku. Sikilmu teko sapa? Tahu tak urip mulai sampai saiki sampean tau njaluk sikil yo gak tahu. Peparing saking Gusti Allah. Ustaz kula mboten saking Gusti Allah, saking jeragan. Sing gawe jeraganmu ku sapa? Sing bayar kan jeragan, lah sing ngekeki rezeki iki ya sapa? Gusti Allah. Bumi-bumine sapa? Wong kerja dhewe lah, bumi-bumine sapa? Prasamu ki oleh sulapan ta? Apa geger kana? Gak kuat nang antum, Beb. Lurus di antum sing lugur, liyane gak ono sing lugur di antum tok lugur. Berarti anu iki isyara alam iki kudu ndang mudhun wis, Pak. Mumpung durung dikene eno aku mbek iki. Dak ono nikmat sing ndak teko Gusti Allah ki dak ono. Berarti dak ono alasan ndak cinta nang Gusti Allah. Mboten wonten alasan mboten cinta dumateng Gusti Allah. Cinta teng guru krana guru sing ngeke ilmu pantes. Cinta nang wong tuwa krana wong tuwa sing nglereken kita pantes. Apa ono sing lebih layak, sing lebih pantes dicintai melebihi cintai nang Gusti Allah Subhanahu wa taala? Ndak ono, Pak. Saking bodhoe kula mbek sampean. Saking bodhoe kula mbek sampean iki lho sampe gak pati cinta nang pangeran. Saking bodhoe
kok weruh setitik ae nang kagungane Gusti Allah bakal cinta, kok weruh nang sifat lomane Gusti Allah cinta dan ndak cinta. Saking bodohe kula mbek sampean sampai ndak cinta nang pangeran iki. Naudzu nomor loro. Wahibbuni bihubbillah, cintai aku karena dasar cintamu kepada Allah. Cinta nang Gusti Allah buktekno cinta nang Gusti Kanjeng Nabi. Kula wau ngaji tengah Ustaz Al Habib Taufik bin Abdul Qadir Suri saderenge kula mriki. Ternyata orang yang beribadah itu bukan orang yang paling banyak yang dikagumi oleh Allah. Orang yang diterima bukan orang yang paling banyak amal ibadahnya. Orang yang diterima adalah orang yang paling baik cintanya, orang yang paling bagus budi pekertinya, orang yang paling ikhlas amal ibadahnya, orang yang paling cinta kepada Allah dan kepada Rasulullah adalah orang yang paling banyak mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah. Omong kosong sampe leng aku cinta nang Kanjeng Nabi tapi sampean ndak nguripi sunnah Kanjeng Nabi. Goro. Niki wau angsali ngaji niki, tak sampai nonton sampean. Semakin banyak mengikuti Nabi, semakin sempurna tiang niku agamoi. Sekalipun amalnya ndak akeh, tapi dasari karena cinta berbobot. Gambarane ngeten. Sarung sak tapi murah. Sarung sak kresek BHS, milih ndi sampean? Waras berarti riko. Duit sak gegem. Kasrakas sak milih pundi? Duit waras berarti. Sembayang siji sak derajat, sembayang ijenan sak derajat, berjamaah 17 derajat, milih ndi? Waduh, jauh usah, jok goro-goro, ndak oleh potongan riko. Pah moro tak penter, moro gendeng kabeh. Lek duit milih sing 17 juta wae sembayang, pokok sembayang yai timbang gak sembayang yai. Pah moro keluar gendeng. Duduk bukan kuantitas tapi kualitas, sing dinilai duduk akeh tapi kualitas ibadah. Titik tapi berbobot. Niki sing luwih ketrima dening Gusti Allah daripada akeh tapi tidak berbobot. Tidak apa-apa sampean masih tidak tahu haji Pak, masih tidak tahu umroh, tidak apa-apa, makanya tidak mampu kata apa. Jumatan budal lo dhisik, ngono lho. Tapi mulai nih yo cok mulai dhisik, pas mulai ngebes sandal sampean. Jumatan niku haji nih wong fakir, wong sing gak mampu nang Mekah budal Jumatan, budal lo dhisik. Niku Jumatan nih sampean. Masih ben tahun sampean haji, ben wulan sampean umroh. Cuma krono sombong, gak diceluk abah, gak noleh, ngono lho. Kanjeng Nabi niku haji, Nabi Ibrahim sing bangun Ka'bah ojo takon haji, yo gak ono nyeluk Nabi Maji Ibrahim ki dak ono. Padahal sing bangun ya Rabbi sholli ala Muhammad, dak ono haji Muhammad ki dak ono. Loh, tapi ya napa? Tapi oleh nyeluk nang wong sing mari haji diceluk haji. Krono ndak sekabian tiang niku mampu ngelakoni haji. Tapi nek nyeluk nang wong durung haji sampean celuk haji dengan sengaja haram hukumi. Napa apa lain niku takdzib goro. Masih guyon, Pak. Ndak oleh nyeluk kaji nang wong sing durung kaji. Masih kupluk mau kaji. Kuplukmu putih, surbanmu putih, tapi durung kaji. Ojo ngaku kaji, ya ojo diceluk kaji. Ndak oleh krono niku takdzib congocoh. Ojo anggap biasa niki dosa niku. Yo akeh sing sampean ndanggep dosa niku, sing sampean biasa. Wong tawa niku mosok apik wong tawa niku. Hei sarapan sing ditawani luwe. Akhire mangan temen, tawa tok wis mangan. Lah apa kon tawa nang wong luwe kon? Bakso. Akhire lungguh temen mangan baksone sampean. Wong tawa tok mangan. Lho tawa iki sama tawa wis mulai wingi kepengin bakso dak duwe dhuwit saking. Mangkane jek tawa sampean, gak oleh tawa niku. Karo sampean goro lek dipangan temen loro ati pegel. Monggo pinarak. Pinarak temen, aduh wayahe turu rek. Lah apa kon minarakno wong tawa iku monggo pinarak.
Iki sing kebiasaan belum tentu baik, yang baik perlu dibiasakan. Pun cinta nang Kanjeng Nabi adalah satu bentuk cinta kulon panjenengan dumateng Gusti. Terakhir, wa ahibbuni wa ahibbu ahla baiti, cintai keluarga-keluargaku, lihubbi, karena dasar cintamu kepada aku. Allahumma shalli ala Muhammad. Cinta nang Gusti Allah, cinta nang Gusti Kanjeng Nabi, tapi dak cinta nang habaib niki percuma Pak. Danok nilai cinta sampean. Niki telu niki serangkai niki, dak kena dipisah. Dak kena dipisah niki. Apa sih cinta nang gene keluarga Kanjeng Nabi? Apa kudu ngeke dhuwit? Mboten. Apa sampean kudu mboten, wong cinta niki paling tidak alal akol minimal nek mang cinta nang Gusti Allah minimal sampean cinta nang anak bojo ojo sampai dikalahno cintai nang Gusti Allah. Nek cinta nang keluarga Kanjeng Nabi teng habaib minimal paling tidak sampean harus yakin dan percaya bahwa ahlul bait keluarga Kanjeng Nabi ini terus ono sampai dino kiamat. Minimal iki pisan. Ojo melo-melo wong sing ndak percaya nang keluargae Gusti Kanjeng. Titik wis. Telu niki sampean cekel iku wis ana hadithe. Taraktu fikum min ba'di amrain. Aku meninggalkan dua perkara yang mana kamu jika memegang dua perkara niki lan tadillu abada, kamu tidak akan tersesat selama-lamanya. Kitabullah, Al-Qur'an. Wa ahla baiti wa itrati, dan keluargaku, kata Nabi. Cintai Gusti Allah, cintai Rasulullah, cintai keturunane Rasulullah. Telu ini udah kena dipisah. Ini tak balen maneng. Minimal cinta nang keluarga Kanjeng Nabi sampean harus percaya, yakin seyakin-yakinnya bahwa turunane Kanjeng Nabi niku terus sampai dina kiamat tetep wonten, Pak. Iki wis cukup diaran wong cinta wisan. Bukti nenek wong tidak cinta, ndak percaya nang keluargae Gusti Kanjeng. Oh apa maning kate ngelek-ngelekno keluarga Kanjeng Nabi. Waduh, ndak ono sapa sing penting kan atine. Masih turunane Kanjeng Nabi. Lek atine elek lho. Duduk ngoten maksudnya. Ndak ono urusane ambek ati iki, Pak. Ndak ono urusane ambek kelakuan. Lek sampean cinta nang keluarga Kanjeng Nabi pole ilmune, berarti sampean ndak cinta nang sing gak tu ilmu. Nek sampean cinta nang keluarga Kanjeng Nabi pole kesolehane, berarti sampean ndak cinta nang habaib sing gak soleh. Nek sampean cinta nang habaib krana alime, berarti sampean ndak cinta nang habaib sing ndak alim. Mbuh iku alim, mbuh iku ndak duwe ilmu, cintai ndak ono korelasi, ndak ono hubungan mbek ilmu niki. Urusan cinta. Cintai keluarga Gusti Kanjeng. Minimal paling endak lek kongkon cinta koyo ceritane sinten niku kiai-kiai sepuh biyen wis repot. Teng Probolinggo niku wonten namine Kiai Hasan Sepuh, Kiai Hasan Ginggung. Setunggal wekdal wonten dayo saking Madura. Tak ceritani wong kuno niki, cerita niki ben taun manakibe disebut tenggene oleh Kiai Hasan Ginggung. Wonten rombongan saking Madura. Bareng pun dipanggihi si dayo niki sing saking Madura niki rombongan sak mobil. Kiai Hasan Sepuh niki sanjang tanglet. Madura ngoten, sing kok mak ngeding bauna habaib ya dari tamoir ya. Aku kok mambu ono sing habaib turunan Kanjeng Nabi toko dayo mboten wonten Yai. Iki namung niki pun Yai. Ndak, mesti ono iki. Mboten wonten Yai. Lah sing dayo ki ndak ero, supire lek Habib gak ero. Habibe nyarter kerja nyupir. Kata di Pasuruan ngeten nggih, Pak. Habaib kerja cocok gawok sampean. Ndak ngurangi nang derajate, tetep mulya. Iki ndak mungkin iki lek ndak ono Habib ndak mungkin aku krasa. Mambu iki. Mambu ono dzurriyahe keluargae Gusti Kanjeng. Waune ndak dijak mbek tamu niki, wong pancen sopir. Yo dijak mlebu men ndak ero niki. Lek niki sing supire niki Habib. Perkara sampean percaya gak percaya terserah. Niki kula cerita nang wong sing percaya wae. Nek kate percaya masalah dulu ngelapagi gini
dologol babi biruh acire tedek ring tak percaje percuma waru wae anguk te dunga wae timbang cerita nang wong sing gak seneng nang keluargae Gusti Kanjeng. Hubbul Arabi imanun wa bughdhuhu nifakun, cinta nang Arab duduk keluarga nang Kanjeng Nabi, cinta nang Arab krana Kanjeng Nabi turunan saking Arab. Ka'bah wonten di negara Arab, Kanjeng Nabi pesareane wonten di Madinah, Madinah wonten ing kota ing negara wow udah harap-harapan wis sekarep ndak apa-apa lek sampean ndak arep nang Arab gak apa-apa, tapi buktine sampean mau munafik berarti Pak. Naudzu wis telu iki pesene Kanjeng Nabi, cintai Gusti Allah krana Gusti Allah sing maringi nikmat, cintai Kanjeng Nabi krana dasare cinta nang Gusti Allah, cintai keluarga Kanjeng Nabi krana dasar cintai kula mbek sampean dateng Gusti Kanjeng. Wis gak iso bales Pak kecuali cinta nang keluargae. Nek pancen habaib niki sing sampean cintai ndak iso bales nang sampean siji-siji, ojo kuwatir, insyaallah besok Gusti Kanjeng Nabi sing bakal bales. Amin Allahumma. Wong sing membantu majelis Kanjeng Nabi insyaallah besok Kanjeng Nabi langsung sing bales. Amin. Angsal syafaat saking Gusti Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kirane niki mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat. Ayo belajar cinta nang Gusti Allah, belajar cinta nang Gusti Kanjeng Nabi, belajar cinta dumateng keluargae Gusti Kanjeng Nabi. Wis nek ndak iso 100% ojo sampai ndak ono sama sekali, ojo sampai ndak ono babar blas. Cinta nang Gusti Allah minimal, ojo sampai ngalahno nang cinta saklian Gusti Allah, ngejak maksiat, ngejak ndak sembayang, ngejak nyolong. Nek sampean cinta nang Gusti Allah, tinggalan konco sing sampean cintai tapi ndak ngejak wedi nang Gusti Allah. Paham nggih? Ana bojo kok ngejak sampean kongkon nyolong, kongkon ngoten wis golek ana kelambine bungkusen, uncalno iku. Ijolono rosokan ae. Kesuwen. Dinasehati yo ndak gelem, dikandani yo pancet. Wis gawon maning balikno nang negara e. Mbu negara ndi ku negara Wangawang kono. Nggih, wis mangkane belajar, sami belajar, kula belajar, jenengan belajar kersane dadi wong sing selamat dunya akhirat. Ojo melok-melok wong sing ngejak wedi, ndak wedi nang Gusti Allah, ojo melok-melok tiyang sing boten nambahi cinta nang gane Rasulullah, ojo melok-melok tiyang sing ngajak-ngajak napa niku wani ndak arep membenci tenggenane keluarga Gusti Kanjeng. Masio jenggote koyok kate srambai ojo dipelok. Ero kate srambai sampean. Masio surbane 3 meter ngelelet. Masio gamise double 10 tapi ngejak benci nang dzurriyyah Kanjeng Nabi, ahlul bait, keluarga Kanjeng Nabi. Wis aja dipelok jadi rungokno. Alaikum bil atik wa iyyakum bil muhdatsat. Melok kiai-kiai sing kuno, tumut ulama-ulama sing kuno, ojo melok sing anyar-anyar. Cek ne dadi wong sing selamat dunya akhirat niki ingkang saged kula aturaken. Nuwun aku pun pangapunten. Hadza minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.